Nah teman-teman, jadi ini rumahnya Morotuone Mbak Srintil atau Besane Mamikah ya. Tuh rumahnya ini panjang segini. Kalau rumah Mbak Srintil ini ya. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys-guysku kabeh. Balik mana nang channel YouTube Saharyo vlog. Enak ulah dipangan buaya. Apa Pak Pidi? Amat ndelok ya. Apa tuh Pak Pidi? Amat ndelok. Iya, hehe. Nah guys, selamat hari Lebaran. Ini masih momen Lebaran ya. Jadi kita semuanya di sini ada Denny, ada Pak Pidi tentunya, ada Mamikah, ada Iko, dan Saritul tentunya ada Saharyo juga. Jadi di sini kita mau silaturahmi ke rumah Mbak Srintil atau Besane Mamikah ya. Berhubung ini udah terang dari tadi guys ya, hujan ya, dari tadi hujan. Mumpung ini udah terang, kita mau ngelancar ke Besane Mamikah atau ke rumah Mbak Srintil, karena rumah Mbak Srintil itu sampingnya rumah Besane Mamikah. Nanti tak video nih biar kalian tahu suasana kampungnya Mbak Srintil seperti apa. Kalian kan juga udah lama banget nggak ke rumah Mbak Srintil ya, maksudnya tuh kalian nggak tahu apa suasana perkampungan Mbak Srintil yang sekarang, karena Saharyo udah lama banget nggak ngonten ke sana. Yowes teman-teman ya, videonya disambung ketika nanti kita sampai di lokasi. Tetap stay tune. Bye. Kontaknya nggak kundi nanti. Nah teman-teman, jadi ini rumahnya Morotuone Mbak Srintil atau Besane Mamikah ya. Tuh rumahnya ini panjang segini. Kalau rumah Mbak Srintil ini ya, ini rumahnya Mbak Srintil ya. Kita ke Besane Mamikah dulu, nanti baru ke rumah Mbak Srintil ya. Yang lainnya udah pada masuk, mari kita masuk. Nah guys, jadi kita udah sampai di rumahnya Mbak Srintil ya. Tuh rumah Mbak Srintil seperti ini, kursinya baru. Nah itu Nyonya Srintil ya. Tuh mangan apa Mbak? Bubur kacang hijau. Oh, bubur kacang hijau. Itu ada revo juga. Tuh. Nah iki lho guys, jajane Mbak Srintil. Pak Pidi kok ndek kene dhewe? Bah. Monggo nang kene nek jajane nang kene lho kok. Kita delok ya jajan Mbak Srintil. Oh ada kerip apa ke? Ini pisang tapi asin guys. Keripik. Iya. Oh ini yang coklat. Tuh coklat panjang. Ini apa Pak? Beri-beri. Oh beri-beri. Oh jajannya Mbak Srintil beda-beda ya. Nah piye kon padha ya wong anu di tempatnya Saharyo. Ini ada tahu bulat kalau nggak salah. Canggih iki. Tuh tahu bulat tok lho. Undi-undi. Tahu bulat. Kita buka satu-satu guys lho. Oh iki basreng. Tuh. Basreng yang atas-atas itu loh. Di sini ada pisang juga, tuh. Gak payu pisangnya, guys. Gak payu, Pak. Nah, itu. Ini ada roti kacang kayak punya aku ya, tuh. Ini apa ya, aku nggak ngerti ya. Pedes-pedes gitu. Pau, linju. Tuh, beda-beda ya. Nah guys, jadi kita udah sampai di rumahnya Mbak Srintil ya. Jajannya ya wes ngene iki. Mbak, kursimu cantik banget Mbak ya. Ininya tebel banget. Kuat. Iki ning omah lak turu. Diahmu iki. Aku ndelik-ndelik ada ning sang ijo. Iki kok gedang kok epake? Heeh. Oh. Payu. Tapi nek kene kok gak enek sing nganu ya. Ya kuwi lho semangan aku. Oh kalong sitok semangat sampean. Ini olahraga. Jadi nek olahraga kan gawanane gedang ijo. Cuma takon gowo iki. Ya ya nanggung jet besi. Ah iya.
Jat besi. Nek enek gedang nek udah kerja lo bawa gedang kayak jok. Ya. Ya seger. Masa Napasnya ben landung. Kayak roh ae. Ngomong iki gang rasa apa, Jambu nih Leci. Mbak? Oh, leci. Nang napas Tak aku. kira asem dah sih. Leci. Jane asem seger ya Mandara. Kecut. Gak ada. Enak. Gula asem. Iya wi asem. Maksudnya sing iki kok ngene iki kok. Enak Mbak ya. Maksudnya sing merek iki lho apa iki siplah. Siplah enak asem. Masa gak enak? Oh. Leci apa? Ndak ada kayak tahu tuku apa kan? Campuran kok. Gak zaman duwi sik ada tahu. Aku Mbak Deni, Deng. Gak ada tahu tuku ngene iki Den ya. Nek ngeronggot. Kowe pas ngantuk-ngantuk kan lo dalam. Gese ben mendelok. Kalau Saya kata mendelok. jadi di tempatnya Mamika itu cuma rasa jambu. Nah kebetulan di sini nggak Mbak Srindel ada leci. Jirikmu nggakmu ya jambu di engenane. Anak jambu gak? Oh Mbak tambahin leci. Jambu ada, leci ada, aquawap ada. Oh gitu. Sindang Ikum Iku to, Kok. jajannya apa? Di sini ada telak di itu. cocolatos juga guys. Gila enak deh. alah des. Gak Pedes di itu ya. Ora pedes. Kula sing ra pedes enak lho. gak pedes dulu. Nak wis apa Mas wis. Cor-cor segak kencur. Gak pedes apa? Dik kene anu Mbak ya, apa? Basreng. Pedes ada dulu. Basreng Bandung. Iya. Nih, Gak seneng aku bahasa. pedes sih. Anak batuli pedes ora pedes, aja katane sa itu. Yo, Batu soalnya juga pedes. tapi pedes kok gak pedes wi. Gak pedes kok. Aku gak mau. Aku mek nukok. Basreng kan bakso gorengnya. Nah, iki aku cek mangan. Bek mana tuh apa iku waton? Bebek mah. Lah kan basreng opo kan. Di kok sing ra pedes kok. Ki kokolatos ki gak bulat pedes. kan lah. Enak kata bulat. Cikon tuh ya. Ki manis. Lho, Iya diambil tuh. tahu bulat. Ki senengane Papi Tiwi apa tahu bulat itu cilik-cilik. Unde. Ya kok kak ngono. Dikira onde-onde. Timam ngono lho. Enak ta? Ra pedes kok. Tapi ya enak tenang. Apa? Gitu. Aku jajan ini potongan ini melenger loh guys. Soalnya piye yo? Kan banyak makanan biasanya orang tuh melenger nanti kalau udah habis lebaran baru. Nah itu. Baru ngemil. Iya. Dek kini juga disuguhi kopiko guys, Mbak Srindel. Kalau ngantuk-ngantuk ya. Mbak Tri, Lah sapimu bengak-bengok men. Delok ngombe apa piye, Mas? Tuan rumah. Nanti naik. Aku di Ki versi lengkap kok. Soalnya suaranya pengen nganu imbang ya guys ya. Era dibudek nek kasih sudah. Proto. Kayaknya beneran cene guys. Gak enak benih guys. Biarlah senane lampu ya Pakmu. awet apik awian. Pancen Terus sing ijo lah nyari nggo tak tatu sakmene. ngetana guys. Lah. Loh gak dibenekne ternyata beneke protol. Liyane Pak Eno mau gawe kuwi. Cek apik. Cepot aja ora apa-apa to. Jenggo rompi. Niki kaosan iki. Lho. Loh, kapel. Enek coklat di kono. Coklat apa? Iki. Oh iya. Di. Iki to. Rodonge cilik wi lah tul. Rodonge cilik geretan, enggir kidul. Aman to kok, yo sampun, Bu.
Alhamdulillah. Jamnya mati. Lagi mati. Ini iki karo mak gak oleh. Ki senggaya Mbak Serintil dhewe. Iya. Ayo coba-coba. Mosok Diomongi kok Kilo gampang lah gawe. kilo kacang. ya, coklat, guys. Kan ngisor Bikinan. sisi kacang rono coklat di Iya, aku pengen gawe iki tapi gak pengen oleh. ngalah wong kan kondan ada sing mama ngono. Hahaha. Senengan kula niki, Mbak. Enak wong wi mek tuku coklat batangan tok. Karo tuku wi apa? Perintile kacangnya ya kacang PKH. Gak mau sangrai katanya. Kita sangre to. Wis gak watuk. Wi lah aku mangan sitoke ya ora gawe tok. Iya, ada tenggane Bu Panji wong antri ini Pak. Masa Menteri to Tapi yo yo. bukannya ki mau Mas Nah, Mat. ada yo. semua. Ini tutup story ini. Ya Selasa, Senin Selasa tutup Piturungane sing antri piro di 14. Yo. Mulai ku jam 09.00 budal jam 7 enek. Yo. Kabeh padha ngikil cah cilik. Ini ndek kono luambat arep entek lagi mari panji. Ya tang godhog. Terus tak tengane tak. Gak apa-apa. Kayak kono ngono. Kayak kursi ya. Ini sudah ya. Iki ya coklat to ki. Hei, Mbak Bu. Nyapa to, Pi? Kene yo yang kan dulu ya. Nyawang aku. Bentuknya apa? Nyawang aku itu tukang mami. Bentuknya apa? Mangan kurma berang. Linu, Ngilu. ngilu. Soalnya kebatek. Obatnya nah. Batek pagere iku. Aku gludung kabeh mutiarane. Mesti aku sing nyemplung ning kono, Revi sing ngebil-ngebilne. Nek gak kan gak kelek. Gak apa-apa lah wong pila ya kok Tahne to. wi tipete wilodong tipete biyen-biyen. Ora apa. Ya ada dua. Alah lodong ra dinggo iki kok. Ayo wis tuwake sak gua iki. Cara gadah kerupuk-kerupuk yo mempem. Tak enak lah kerupuk opo mene. Enak. Wis al coklat, wi gak terus halaman. Bokong. Itu bokong. Ngamuk. Ngamuk. Ini mah rambung. Hah? Ini angin. Angin tapi kok gak teles ya masih. Anginnya buanter. Biasa anginnya teles kabeh kan. Pertama mah anginnya buanter. Aku mau nang omahe Mbak Tri sing dan pertama. Mau batu lah kok iki Mbak Sri nyane Mbak Lah. Heeh. Sing nganu kedua ngene Mbak Lah. Kok jajanannya kayak cah milik, Mbak? Lho enak ngene. Oleh panjang jajane cacil. Kayak jajanan anak kecil, guys. Biyen iki rada dawa enak ya. Saiki kok kecil-kecil jajan saiki lu cilik-cilik. Coklat asli. Coklat nyel maksudnya kan. Coklat batangan. Hari cok iki. Nomor siji. Apa sih? Aku nama telu. Ah iya. Masa. Wah nomor-nomoran. Ini nomor siji. Nomor telu mungkin. Kok njaluk deh. Napa nomor-nomoran? 1, 2, 3. Kayaknya hadiah ya. Iki kolak kok Ibu Panji. Hanya apa kayak kolak. Mbah nang ngarep ngene nek tulisane. Carane apa temen tulisannya? Carane pasien 1 ambil 1. Iki kok to? Ada telu kok telu. Iya to? Kok. Yoga. Aku lak kali. Satu orang satu ngono lho. Maksudnya nggawa bocah loro sitok gak nggo jiko sitok. Oh, nomor 14 niku 14 bingung nggowo ya. Ya sing ngolak wae. Heeh. Video. Lho, make kok mang Ya, dari pabrik gitu. Akeh. Kae mung ya udah nggawa si kabeh. Ya atau gowo to. Lah aku mau Akeh nang meja. ya. Di anu sari yo wis buka sari yo. Make magrib ngoroke. Yo TV. Langgare adat ndi TV-ne mati kok alasan. Yo semuanya Gak ada yang udah nak mang ndelok TV Anu pateni. teko Mas Samboyong. Maghrib. Udah tuwer.
terus macet. Macet di Jombang. Sak pituture dalan macet kabeh Mas. Iya ki. Lah wong baru jaya pintu tol barengan. Pintu tol ya macet. Macet ning kuwi. Tuh ngakeh motor. Jombang Kertosono. Macet ya Kertosono macet guys. Lah wong Prambon kono menge lampu merah dawane kon di Mas Made mulai. Yo wong lampu merah dikakno ya. Heeh. Lek dipateni ora patek. Dua lu itu ada. Katik lap abang neh. Wong wayahe yo lewat ngetan Bu kembang. Lah aku karo ngandok sate kok. Isuk taku luwe. Sate ning ndi? Alah wi lo Prambon wi lo. Pas anu ngarep. Mendinge saya SD wi lo. Alah Sate koyor pasar wi lo, Mak. Itu pasar. Sate koyor. Oh, Yo bule nek ngarani ya nek ngaran sate koyor. sate jenenge. Ya dengan SD ngarepe sate potong aris potong rambut aris lho. Satene Mak yo. Sing dianduk dhewe lho, Pak. Ning SD lho. Heeh. Nah, mulai Enake laris sih wong. bengi memang karo denim Tahu memang mendukung. Ambek pestine no. Mbak Kristine mau ta. Terus bareng terus no Pak Dut hiburan. Yo mam ngono. Ya, selikur menit. Tak kira apa PTE gak meken enggak berbunyi. Iya enggak berbunyi. Tahu ya. Gimana Mbah kamu anu ke Peteng ya. peteng. Enggak lama negara Padang. Kan HP-nya ngono ya. Pak peteng HP malah padang tuh yo. Hah? Lah aku makan nganu apa jenenge? Iki nih. Ayo tuku nganu. Ayo pangan kono heeh. Wis. Lah Revi gak diurus. Gak Revi jelas wis mangan di omah. Bakane tenan mangan di. Kan darah pipi ana gak usah. Engko tiwasmo. Bakane aku mulai tenan dek wis mangan. Vi aku mari ngandok sate. Mu gak tak bungkusne. Aku les maem. Njaluk sego make tapi aku gak ngecop nih. Kalau nggak mie wae. Karo gawe mie. Mie selection lho. Lah cara ngecopne lagi gane sing mangan magrib udah lagi mulai. Ya sesuk sido apa gak? Ya sida to ngancarno ra sida piye ta. Tapi aja sore-sore mulai udan kok. Isu ae budal kok. Isu sampean sing gene mau. Gak, nek tenan kok ya tak isuk tak ndang lha. Jam itu ya. Besok jam itu. Ya jam 8. Jam 8 kok. Jam 8 engko Mbak Sri tekone jam 09, Mas. Ha, engko aku 7:30 tak siap-siap. Soalnya Mbak Srindil itu sering molor guys. Misalnya suruh jam 8 tekonnya jam 10, suruh jam 11 tekonnya jam 1. Itu kenyataan. Soalnya gawe alise sing suwi guys. Alise Mbak Srindil kan koyo lenong sowi ngono. Gak len dilu len kemacak. Oh dilut. Lah besok ikut. Nanti saya pulang ke Jogja. Oh pulang. Masuk sore. Sore besok. Mlebu sore. Berarti nggak mulai. Nggih mantuk nggih. Iya. Turu kene ya. Nggih dulur ngancuk ana. Nggih ningali mungkin mawon yo napa wae jane. Mangke nek mboten kesel nggih. Yen mantut Jombang, tapi kula tak ngabari wong tuwa kula rin mangke. Tapi koyo nggih mantut Jombang kula. Nggih. Lah Deni gaene turu dek ijo-ijo kamang. Jojo. Amr jajan. Masa? Aku yang ngono batinku kuwi apa wi? Ya ndek ijo-ijo kono wi. Ning karpet ijo iku lho. Karpet ijo. Tidure nganjuk itu lho. Niku Sukomoro. Warung Otok. Sukomoro. Karo pasar. Niku jalan raya langsung belok kanan nih. Kula nggih kirang paham kula nggih. Cuma kula semerep gange. Ngajenge nopo sih kajenge ten alun-alun niku ya. Ngajenge ten nopo niku? Endi to? Arah iku lho Mas. Ya arah alun-alun, arah nek arepene Madiun barang. Iya maksudnya Sukomorone nganu. Sampeyan ngerti nganu gak? Lak cara rono bebas. iya. Lah wingi ngulon saiki koyoke. Wih jalan anu wih jalan apa? Mas Trep ya? Jalan Mas Trep wih. Warung Otok nek mboten salah ning desa niku. Warung Warung Otok. Nih ten Sukomoro mriku.
Oh, sing enek apa gapura bawang iku. Ngawi rono ya. Ya masih tas lurus. Brambang kok bawang. Brambang. Bawang merah. Jone rokok kae ngliwati kuwi. Lewat iku mulon. Oh, wi tuku bawang merah ya. Saman ngalor. Bae pas rono sampai tikungan itu dah. Mboten. Gak sampai. Kok ngulon to, Tul? Mulai tan. Oh, arahku kok kene ding cara. Lawi belok kiri kan rel kereta api koyo Ya, rel kereta api wi to. Lah belok kiri. Terus, lurus Lah lurus wi arah Madiun. Lah rel kereta api wi kan tak lewati to wi. Oh. Terus rono saithik lho pabrikku nek kono. Ndek kono wi. Oh, dia produksi ta. Duwe. Pabrikku nek kono. Lah aku kan ndek gaene ndek Madiun yo ngliwati kuwi. Kan anu cara bypass rono kuwi kan anu tau trotoar di tengah itu. Iya. Ini oleh tan kuwi. Kula ya mboten sepenten paham ya, Pak. Nggih wetan aku. Nggih. Kan nek pong nganu to Mas. Cuma ngajeng ngene iku sebelah mondo getan iku nggih kira jalan iku wonten apa. Nyeluk mas Pak. Pak D. Oh Mas Mat. Mas Mat. Mas Mat. Pak D. Mas Mat. Pak. Mas. Nggih, Mas. Kan itu loh. Nggih, Mas Mat. Sabar ya Mas Mat. Kula kaple nyeluk sinten cacane Ibu Pak D sih yang kula niku. Ngare kan carane kono dhewe-dhewe cara nyeluk. Nggih. Kono lho Mas lho cak. Cak. Yo Mas yo caca. Dah ya aku yo gak paham cak ki jeneng apa cacak apa. Nggih, cacane niku nggih Mas niku. Caca yo Mas. Oh, gaene cak mbun ngono kuwi ta. Ah, nggih ngoten niku. Sambun yo. Tapi anu wong etan kuwi Jombang nek nyeluk ya cak ngono. Dah ya. Yo Mas padha. Cak mat ya cak mat. Mat. Kan jenenge cak. Oh, berarti cak i kakak. Oh, tak kira cak itu le. Tak kira Cecak ngono. tak kira cak i le kaya. Kak. Lah kok aku ora nyeluk cak mbun. Cak yo caca yo Mas yo kakak. Ya aku kok nyeluk kok Karo asine sampean nyeluke iku poh bun. gaene adewe cak mbun Mbak ya. Cak mbun. Mae kan yo nyeluke kan. Lah ya badanku aku gaene nyeluke cak mbun. Lah ya Pak Kumbul. Adik sik kelingan gak Mbak wotong-wotong TV diterne cak mbun. Pak becakan. Heeh, kan ndek ndi kae Neng kuwi lho gone wong nakal-nakal. Gang Doli, heeh. Doli. Dulu pernah cari TV, guys. TV-nya sekarang nggak bisa karena harus ada set-top box. Dulu kan gue ngen set-top box bening Samsung kok gue. Tak otong sampai Nganjuk, Surabaya Nganjuk. Naik apa Mbak dhewe kae? Aduh Pak Bis no. Tapi kok ujung-ujung Pak becak. Heeh, tok ke medhuk ndi numpak becak. Oh, heeh. Mlebu ngene makrah. Tapi Pak Mbun kan melok gak? melok to. Melok ngeterne ke omah kene. Gak. Oh. Sampai dhewe tok semule. Lha sing ngangkat ke sapa? Wong to. Tipine abot, guys. Dus yo ora iso. Lah kok aduh kok Surabaya kono golek TV. Murah, Mbak ya. Murah soalnya nganu bekas nih lho, guys. Ya karo ngono bekas aku sih uga. Saiki murah-murah TV. Ayo. Syukurnya rae. Faisal ngenteni ki nyeluk kula napa? Ndi Yo ta? nganu. Faisal ngenteni nyeluk kula niki napa? Iki ta. Nggih. Iya. Bik karo Lek to. lek. Lek nggih. Lek ra apa-apa. Lek. Lek nyelok kali itu yo be. Nyelok sampean yo lek. Kaya lek yat karo bek mah. Oh, nggih nggih. Kalau batu ya didul. Bek atun, Be atun. bek atun. Nggih nggih. Ya bek to. Tapi be atun panggah. Panggah bek atun. Panggah pelu. Padahal wi omongan pelo lho ya bek atun wi. Sesake wis gede bek atun ya. Panggah. Ra iso nganu, pomo ngalih koyo gak pantes mah. Panggah apik bek atun. Atun, yo gak pantes. Bek atun, bek atun. Lekku. Ya lek ngotok ya Lek nggih. apa ora rani. Ngono ae Faisal nek ngene. Aku nyeluk ya apa ya? Pakku ngono ya gak. Pakku. Pakku. Cara aku nyeluk Iki nyeluk anu ya Pak Tes. Nyeluk Iya, heeh Pak Tes karo Budhe mah. Pak Dar. Lek. Lah nggih Pak Le. Pak Lek tapi Pak Dar langsung. Dar langsung. Pak Tres, Pak Pi. Lah wong Pak Pi kan Jupri. Nyeluk panggah pelo Pak Pi.
Nek Faisal kan nek muni ngene, aku nyeluk Mila pacare Beatun iki apa? Nek ku nyeluk apa om ngono ya? Nyeluk piye aku ki ngono. Nyeluk om Miko ae ya aku. Wes mbok sak kenek muni nyeluk. Sering ngoten mboten ngerti nyeluk ngoten mawon. Ya aku piye Pak Po. Pak Po. Yo Mas. Dene Mas nggih dene ngene. Mas. Mas. Belum Pak ya pernah. Pak nang disambi. Gedang. Yang dipangan jajane Besok isuk tenan lho, Mbak. ya. Nah, jadi agendanya besok kita mau ke lek-lekku ya kayak gitu, silaturahmi juga. Lek-lekku. Lek-lekku kuwi apane sampean, Nak? Ponakane Mamika. Jadi Mamika tuh punya Mbak Yu. Mbak Yu ini punya anak. Nah, anak itu tak panggil Lek kayak gitu. Besok insya Allah di berapa rumah? Yo Lek, tuh anak sing Lek mak yo Lek Hasan. Jadi besok kita tuh di rumahnya Mbak War, Kang Mariono, Mas Topa, Lek Ji sama Lek Hasan 5 rumah, guys. Yo itu. Mbak War, Kang Mariono, Mas Topa, Lek Ji, Kambek Lek Hasan. 5 orang ya, Dek Nganjuk kota ya kayak gitu. Nganjuk kota, nganjuk desa. Nganjuk iku ana kotane Kabupaten Kabeh. Lah alun-alun nggih. Lah ya wi kota kan. Wi ya kota to. Tapi Lah lah ngene Mariono kok mbanggep kota lho main spring. Oh. Ya maksudnya ide kota. Daripada kok aja kota. idek mak wi lak Ndek. Itu Mbak. aduh to Mas. Masa? Dok ora sampai sedina teko. Kotane Nganjuk iki. Alun-alun. Kotane Lade mari kok ngene Hasan kae metu ngulone. Lah yo kan Iya, Cik. Wong jaduk. Kabupaten. tapi yo Betul cek luwes to ngoro ceret. Jatuh. Aduh kayak aduh. Joso lagi kota. pada Mbahmu Rejoso ya kabupaten. pada intinya Iso to lewat kota. perjalanan dari rumah aku tuh kalau nggak salah 30 menit guys ya kayak gitu. Kan menit. Yo itu urung macet teh. Nulak mencete. Lah ya soalnya kan Kalau rame. Lewat jero ya gak macet. Niki seneng Biasane golekane wato macet iki. geding uwan. Sae gak seneng Lewat macet. geding uwan gak macet. Yo mari nggone Gak ada ngulon. Tuar pasar. Biasanya ada lewat endi? Sesa dhewe kan tujuan pertama iki nggone Niasan. dengah. Niasan Oh, iya. Lho yo gak penak. Ora no. Ngene Mbak Warsi. Untung seno. Penae liwat garas, Niasan to. Loh kok mikir ngono. Mbak Wan, menyisan. terus Kang Ji, terus Kang Hasan. Lek Nah Hasan. nae cugone asan sing kok Wong luar rong do metu do ngomong. kampung baru ini. Malah bingung biasanya. Alah nang biasane Mbak Warwel. Wong golek yo main Kang Ji ngeluh. Bingung kok. Bolak-balik dalane. Pangan Sampeyan penak mak muni labu. Dalane lho, Mas, bingung. Mlebune kok Gange. kono tuwetan Dalane mlebu wae Kang Ji Luar lho. Gange kembar-kembar. Gajah luar Gus. gange tane. Kok jam luar Bu belum itu hati. Langkah Bu kuwi mengko ngetan hati wis duk. Main. Aku Sampeyan penak. aku mbek Mbak Serintil le. Enek peng bolong gange gak temu-temu. Bu dilebuk gang nek gang mlebu ngetan hati. Pak, sampean penak muni ngono. Kenyataane kuwi lho. Ganggangane padha-padha akeh-akeh tek ganggangane dhewe. Lho. Lah nggih sampean penak muni ngono. Tapi saiki aku wis seru. Ya wes Kak, enak apane Mbak sing ditengeriak dhewe? Mbok lah. Ditung 1 2 3 kaya aku nyanggriki. Waduh. Tapi beda mancane landik geringging. Ganggangane kadang enek sing buntu, enek sing Kuwi jembatane anyar lho. Sing ndi? sing kilen kan mari ambrol kan niku. Masa? Nggih, jembatan sing lampu kuning. Udah gak apa. Lho wi ambrol to. Apa kuwi jenenge kecubung? Coba. Yo Jam luar. Kejabelo tasik ngilen. Pace. Lha sing ambrol ndi? Ya iku jembatan sing dhewe lewati kuwi. Omae Kang Ji ngulon terus ngalor lah ini jembatan Oh, kuwi wi ambrol. Oh, lah rono arah Pace. Ya, Hmm. perapatan dulu. Padahal kayak kuat ini.
Wis didanani saiki wis luwih kuat. Tapi nek barongan ya Bang. Tak kira ancen digedhekne kayak enek apa pembangunan ngono kuwi. entek ratane. Nggih. Terus dibangun. Ya wes teman-teman ya, kita mau ngobrol-ngobrol buat teman-teman semuanya. Sekali lagi minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir batin. Besok agendanya Sario mau ngancar gue elek-elekku 5 orang seperti itu. Semoga Buddha mulai selamat, amin amin ya rabbal alamin. Buat teman-teman semuanya, jaga kesehatan juga. Kalau ngelancar alon-alon nggak usah banter-banter. Aku pamit, dan ingat, lakukanlah kebaikan sekecil apapun, karena kau tak akan pernah tahu kebaikan apa yang akan membawamu ke surga. Kita semuanya pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.